Masuk stroberi 18. Kira 4,6. Hah? Ini guys, ini 4 bis. Naik busnya sama liter M. Wong lurung nulis sangang dolar ah. Gak enak karena kurang gak dolar. Udah sama loro. Enggak liang kok. Ini sama ini kan? Iya. Guys, aku di sini loh guys. Neng kota kene iki, Bapak. Oh, simbah. Arep mengunjungi outlet sing iki jenenge Hong Motan Langsepan Angguran Pecan Kiwinan Orenan Durian. Ini kene rek. Hari ini panas sekali. Arep ngeterne adikku blonjo. Di sebuah wahing industrial mansion. Neng kono kan, Bu? Kayak antri apa lah? Kena ya? Kayak antri apa tuh? Hah? Sekolahan? Ya? Tacam. Hah? Tacam. Mulai tacam mah? Gue sekolahan. Lagu dek. Aku iso. Iya, bayar dak rene mbahmu. Wangan lah. Gak nih kursi roda. Kursi roda terus gak mau aku rene. Kan nyurung. Italian mountain nih. Ini namanya bunga lavender palsu. Ya Allah. Habire lho. Aduh. Apakah ini pakis sih? Ya kena kayak kembang ini dewe. Iki pakis ya? Susu pakis pakisan kalau. Sehingga. Iki apa iki? Kok kayak koro? Taman rek. Gunungnya berkabutan, luar jelas adem. Alasnya berkabut. Kaita es pak. Oh, kan ini masuk kaita ya. Kembang Bali. Melati. Beh, wong kuwi. Rek, ngene iki ngrekam apa oleh ngentot? Aku kudu ngentot. Rek. Aku sakjane duwe tongsis. Ning tak go tak tinggal. Maniman. Ngene iki lho, setia selamanya denganku. Wah, gambarku bawah pera. Bulang. Kayak terminal baru rek rong digawe tak nyari ya. Gulung-gulung.
kene dibangun terminal paling ya. Koyoke lho Mbak Lin ya. Mungkin sing kono kalau kene dadi ditok. Lah ya iki mosok teng koyo ngono. Lawas lho termasuk. Malaka Kushien. Ada rek terminal penampakan terminal anyar. Lah ya, kuwi rong dadi. Nanos $20. Hampir bakar ah. Ya tuku lah. Larang penak neng pakai. Nyapu tong, gak apa-apa kan? Penak neng pakai, podo-podo kenal. Sampai kemadem ah watuk ah. Ya ini gak helm itu bang. Tipu mbak. Bisa tiba ya? Kan tak tiba. Keblawak ngono ya mbo. Mbahmu kok suwi iki gak teko-teko. Gedang. Walak boras ya. Tuku sayur ya. Lonjo guys. Lagi okra nih kita cuma sangang dolar lo. Marang. Hah? Sangang dolar. Piroi. Itu. Kali bundel-bundel. Kita terang berang. Mau terang aku. Terang lagi nih kayak ini kayak ini. Kilo seger. Sen. Seger ya. Apa iki? Sing kok awet ngono. Foto iki tak mincar, mincar. Bawa coy. Mincar. Nah. Iki kan iso telung dino. Yen aku rolas oleh loro wae. Lain lah. Sing gedhe rasakan. Lah kono kan ngapa mbahmu kurang darah? Jus dewe masuk dua siapa? Undang nenek aku apa? Kubis cerit kokean darah masuk stroberi walu las kowe menurut sampean. Kak iki larang kurung enek takane. Iki lho sing tak gawe. Hah? Ra enak iki. Hah? Iki opo iki? Iki lho campur. Apa? Hah? Enak sing ireng. Hah? Enak ae to. Aku mbiyen ape nggowo iki wedi. Ya wedi. Oleh, Mas. Ora. Kau lah? Gepunai, lek tiko munggah tayle. Kan dicit dulu. Iya orang lah. Tunggu kak. Kau penanggung ibali, kau yakin? Tidak nih. Kan gak lah. Lain kali ini. Iki lah. Telung puluh enam. Lagi saat mana berangpong? Kurang lima? Kurang pong. Singkulnya pernah sak pong juga. Sak pong sini gersici. Kurang lah. Lon. Siapa membuka nilai tu?
lonjo luke. Lagi kulo. Jagung, kon. Iki lho pepper sel iki lho, Su. Ngenen. Ki opo sih, Su? Apa wi? Sosis. Doyan mbahmu. Mbok njuk sing anyar sudah 6 lho. Buku apa? Buku tuh ya, penting nggak kue? Murah kok itu mas terlalu. Aku ngedengin kan balik ngombe ini dah. Tak tutu ane lah. Dipikir aku tuh gak tahu tuku ini gini ya aku menang lah. Kiap demat. Kue biar lek ngombe sih. Jadi mas biasa lah. Oh, enak ya? Ya enak tuh iki. Baik. Yang gede lawe. Jangan tak suka. Banyak kok lo biasa. Kak adem. Waduh air rasa adem-adem batuk. Jadi aku lo jamu-jamu itu. Pahit. Mana pahit? Pahit lah. Awur. Ora lah. Pahit mah. Kapok aku. Iki lo. Mia. Bale, ha? Hah? Apa ya? Hongkong top bread lemon wet. Pak ora ora legi. Wet lemon. Wet coin apa coin? Sit drink apa? Pahit berarti sum. Iki masuk kere. Madong. Leh ora doyan. Apa iki ae? Ya? Hah? Adem. Ya, yes, kuya, sing ijo. Oh iya, kuwi biru. Kuwi 20. $12. 22. Lha kuwi. Iki sik to 4000. Oke, Mak. Iki to iki ono. Kok ora ana kami. Oke, iki lho. Apa iki? Aku kok gak tau ngombe ngono to, Sum. Ngene iki pisan. Apa ngombe? Mah, pengen ngombe tuku sing ono anae. Mama, wes. Alemmu. Belanja rek intinya. Iki, Wak. Sudah loro, so sudah loro. Rantono mau. Iki gak tukung enak nih murah. Mbo itu. Ini tulisannya. Super Mibala. Select Golden Pompano. Iki apa kok murah kok? Kita uang apa gitu? Enggak. Selek Golden Pompano. Sekat. Iki sing wis asotiran lho, Ken. Ya, iki kok ya. Apa? Apa? Ora, ora. Nang ndi dulu sana dulu. Ki. Kok sik. Iki sik urang, ya. Urang tapi kan dulu sana sawe. Lah iki bapakmu gede-gede mbok. Hah?
Iki lek ngulang iki disikar dadi loro. Dadi dawange ne kan dadi loro. Iki apa? Iki apa? Iki urang iki. Kok kuwi iki? Iki apa ya urang ya? Iku apa iki? Iwa iris kan ya. Iki urang. Urang ini kan dadi loro kok. Dadi citok mbok sikar dadi loro. Lawe lho bali sampeyan. Nemen ding iki. Pira mas 10? Pak kek. Deh. Wah, akeh wis iki. Bu, pulsa Pompano. Gala, Pompano. Pompano. Jones. Pompano dobel. Wis mblereng. Iki lho, 32. Larang. Mbakku kan gak arep salmon, Mbak. Iki lho, iki lho. Iki. Loro kira. Kok gak iki 32? Iki ne kira. Ya kuwi 32. Sing 50 jonga pira? Apa? Tiger itu. Endi? Kuda. Apa? 50 jonga ya apa? Frozen mbuh. Keret-keret. Terus 32 apa? Wong iki ya iki Pompano. Hu Haiying. Hu Haiying 32 iki lho. Ya iki 32. Iya, iya. Sing iki sih kok siji. Golden Pompano. Endi to tulisane? Aku kok wis ra ketok. Iki bener iki buha haying. Gak iki ya. Iki. Utula chicken iki. Iki lah. Yo utuh iki Atlantis, iku nganu kae ngene iki. Nah, Pompano sing iki endi? Selek Pompano, selek. Jelas ora ning kene ya ning kono kuwi. Ora enak. Lagi koyo cocok iki. Haying. Iki duduk haying nak. Iki selek kamu. Kuwi ya loro ya. Cito. Lah iki loro iki. Iki loro. Lah ya kuwi haying. Berarti ya kuwi lho. Iya, putra sesane loro iki kok haying iki. Lah mbuh. Iki brawes wis goakan ya apa? Iya. Apa kuwi? 28. Apa? Rica-rica. Iki sum daging flor. Endi? Iki flor iki. Wis. Tepung beras. Ya opo. Minggir. Haying. Ora lah, sopar nyombor. Es krim. Ora salah, kae nek sine mi ono iku. Haying bayar. Guys, wis ya. Saiki wae bayar, guys.